Sewu, rongewu, limangewu, sepuluhewu ini. Oh, sepuluhewu ini, cocok dah. Nanti bayarnya dikasih, Pak. Tidak pangan. Iya, Pi. Iki botoknya telungewu. Sayur menir iki sewu. Iki belut loro, rong potong ini rongewu untuk apa lagi ya? Karo sambel, karo nasi. Tapi telungewu, rongewu, iki sepuluhewu, Bang Krisna. Cilik meja jero lah. Iki sing wis disiapno karo Iyang Mami karo Mbak Ayu. Wah. Iki jangan blonceng. Sayur gethek niki. Sambel. Sayur gethek ayam kampung. Sayur gethek blonceng. Terus piye apa Iyang Mami kuwi? Sayur menir. Welut lah iki cocok iki welut goreng. Niki botok belut. Niki botok udang. Wah. Bae sing gak kerso belut niki udang. Ya kene gak kerso kabeh tak kreseki lho nggih, Kang. Bakwan jagung. Bakwan jagung, tempe. Masakan desa semua. Siap. Ini mah ngapun. Ae saenake. Gedhek kandang. Ora gelem kalah. Ora gelem kalah. Melok terbit pisan. Terbit iki untuk kebersamaan ya. Bukan untuk Iki ame buka puasa kok ribet ya karu-karuan. Delok iki kamera piro iki siji loro telu. Ayo bareng-bareng kayak foto udang ki belut. Ayo Bang Krisna. Ayo hajar dah sikat langsung dah. Iya. Bingung aku Pak mau ambil yang mana. Duh, satu-satu nanti tambah lagi. Betul ini tak satu-satu dulu ini. Biasanya sayur menir sama nasi jagung. Kuahnya yang banyak seger di mam kok jago. Nggih. Botok. Dan saya. Dan sama belut. Tahap pertama Pak. Sewu, rongewu, limangewu, sepuluhewu ini. Oh, sepuluhewu ini, cocok dah. Nanti bayarnya dikasih Pak. Tepung di sayur menir yo iso yo. Enak nih. Oh iya. Halo Pak. Iya. Ya. Sedap. Oh, iki kok prak sayur gedhe. Iya, pangan. Iya, Pi. Iki botoke 3000. Sayur menir iki 1000. Iki belut loro, rong potong iki 2000 untuk apa lagi ya? Karo sambel karo nasi. Berarti 3000, 2000. Ya iki 10000, Bang Krisna. Jagung masih kurang dah, kemudian kita romas dah. Dua kali, nggak mampet dah. Ini kebersamaannya itu luar biasa. Oh. Semuanya sambel loh. Jadi, ini. Sambel apa? Tapi kok malah nih? Iki wis wayahe melu mangan. Ngono dadi iki podo balapan kabeh lek mangan ngene. Wis podo meneng kabeh rasane. Rasane kok wis ngono sithik. Mantep iki. Monggo maem. Ini semua karena senyami, gara-gara senyami kirim sama yang mami.
jadinya ngerepotin mama Han sama papi Han dan akhirnya kita berkumpul di yang mami. Mantap kok. Aku mau lo air mantep ya. Kucapun. Enggak, aku mau. Itu nanti cukup jago nih di pulau ya ambiar kan. Ini bersama nih omae yang mami. Jadi ini tinggal ditunggu siapa yang mau ngundang buka bersama lagi ya. Besok mami. Soalnya ini posone sih kurang rong dino jadi Mas Aryam. Lali-lali dong. Aku mau tak sikut tak kita betul. Posone sampai aku. Hei, mergo ibah mbok kalau kon mateni. Seri terakhir, ngomong dengar emang dewi-dewi seben. Seneng aku, mangan semongko nih ya. Di terusnya yang sagi ya mami. Monggo. Oh monggo. Gak apa-apa. Di terusnya untuk. Favoritnya papi kuwi. Malah nyeneng ke semuanya. Ya. Mandiri pak. Mandiri papi. Nah disebut pemirsa yuk. Sebut. Balapan. Sing siji mam semongko, sing siji kacang. Ogak rasa sing kono. Nah, sing kono gak rasa. Saiki rampungan kabeh. Dadi padha meneng kabeh. Iki pasti wis jalan sing akeh. Nah, tetep ora gelem mulih. Nek urung dinten. Sampe dicintak kono ya. Iya. Ya koyo aku barang iki mesakno lho, iki rene sing mangan iki. Oh. Mboten. Kan aku tak tekep piye ngene ngono, Mas. Yo, wes ngono lur. Terima kasih yo yang mami. Terima kasih Mbak Ayu. Terima kasih Mas Ayu. Terima kasih Bang Krisna. Terima kasih sama-sama Bu Wor, Pak Kopra, Miss Aryem. Oh, nggih. Wes, wes. Ben foto sehat sekeluar waras. Amin. Silaturahmi membahagiakan. Amin. Ternyata bahagia itu sederhana. Ojo uman amin kok mudin lho. Lah kira sing tanduk kene sing mangan. Jangan lupa bahagia. Nah, wis. Jadi karek nunggu sapa sing ngundang aku bubar meneh. Ya. Salam kata teman, Gusti tansah paring berkah. Posone kurang rong dino sok jeri Mas. Pas kudu nyang bodo ae. Wis iki gelem bubaran apa ora kok. Urung tek. Lah iya ape urung tek terus ora didekepi terus ae. Dicine iki lho. Iki lho, iki selepan, selepan merah iki sing paling ganas. Mengambil alih pemirsa. Lah, bentar, dojit lagi, dojit lagi. Jam 10. Mik, wong rasa malu-malu. Rasa malu-malu nek timbang malu-maluin.
rupane ngene iki pemirsa ya. Pokoke kono kene gak ngerti aku angel bojone tak ndel. Angel angel. Oh iki mengak anggite batine mangkel teko aku nyabrut. Saiki gak sido nyabrut. Ternyata tak salami aku guyu kono melok jekakan. Ajam pikirane terusan ajam-ajam. Kan suwe gak tau ketemu no pemirsa. Apa ora ngesakno eyang kilo dendang wis dang mule dang diringkesi dang dikorai. Kok ditunggoni terus ae lho. Kok tapi nek dolan hati-hati lho Mbak jenengan. Napa? Lah iki didolan iki wong-wong ngene iki. Langsung metucu dene. Didolani bolok rowo. Pulang pi, pulang aku. Kuwi dijak kolep yang mami. Oh iya. Ngono, ben gawe konten. Oh nggih. Ora kontenmu tok. Insyaallah mir, pi nek aku dodol rene biar konten. Hmm.